Kok ning ora apa wong? Bukti nek duwe jantung dadi iso ndredeg. Heeh. Soale ana sing duwe jantung ora iso ndredeg. Apa? Jantung pisang ora tau dedegan. Oh iya iya. Gur menang. Betul. Iya. Halo Dek Mega. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa melalui napa langsung gitu. Nggih. Tawa sing Berarti nek langsung ora usah nganggo melalui. Lah. Ingkang nonton langsung. Lah yo men Aja nggo melalui nek wis melalui iku ora Biasanya langsung. Dek Mega itu mau nyapa live streamingnya Oh, disapa netizen live-nya. yang di Iya. rumah Coba gitu. marai Mas. Heeh. Diwarai. Halo. Halo. Yang sudah panteng. Yang sudah Panteng itu menonton bahasane di channel YouTube. di channel YouTube Apa kowe sing paling apal? Ki Yusuf Ansor. Ya. Aja karo ngelirik aku mesem to wis gek delok kono kewe. Aku ki wedi nggih, Pak. Wedi apa ora nyatek kok. Lah Ora usah wedi. Engko tak goleke sabet nek wedi. Wedi karo Mas Dalange apa? mboten Oh, mboten. Ora nyokot ta. Oh, ora durung wayahe nyokot tok ya. aja tok warahi to nih. Kepiye to? Kowe ora marahi karo Rusbandi we gagal karo ora marahi wong. Ndelok awake dhewe sik. Oh iya. Lah iya. Wis Nek kowe muni ngono ki Rusbandi ki ora ngono ki ora ngece lho. Nggih, pokoknya matur nuwun sing selalu setia nonton live streamnya Ki Yusuf Ansor. Selamat malam Sugeng Dalu buat netizen-netizen yang baik hati dan budiman. Ya, gak batuk gak Bang ya. Tetap semangat ya. Ora apa-apa watuke ketok nek ndi gulu malan ya. Ya. Nggih. Monggo. Anu duet 3 ini. Ya, Mas Jarno, Mega kali Mbak Ani. Tali blorong. Heeh. Iki jane. saben bengi Halah. Kringete mbok kon ngelapi Mas Rus bantu. Ora ceket. Ket mau lho mancing-mancing aku lho. Kok sajake malah Mboten, mbok mang ngomong Mas Jarno nyuwun Mbok aku tisu ngono to. Garak ngono. Nah. kok sajake kok Aku ya perlu ya. Nah, nggih. lho ngapa? Nganumbel. Oh, gua umbel. Tisune sinten niku, Pak? Tak Jan sadar melok. isih pilek kok ya ngono. Berarti iki Mas Dalang iki malah nggawa kota ning Jogja. Lah, Umbelarjo. umbul kae. Oh, umbul ding lah kono mong kleru berarti. Nyanyi. Kira to kalam ra kaya niken mau. Kona Ya. Beda ya, Mas. Bocah kalem nyanyi iki sikil ki tanpa obah. Dan niken mengko urung Mbak apa-apa Niken sikile malah wis obah sik. Piye cah iki malah wis ngene iki sik. Ketok. Padahal rong omongan, ning nek iki omongan sikile ora obah anteng. Niken urung omongan malah wis obah sik. Cek lokasi, Mas. Nganti kaya Sherlock sampean niku cek lokasi. Cek lokasi. Heeh. Iki ijek sekolah tadi. Sekolah. nggih tasih Wayangan ngene kok, wayangan kok isih sekolah iki kok. Wis maksudnya niku tanglep. Oh. Sekolah. Berarti ki sekolah dalange sekolah berarti wong loro rong kolah itu maksudnya. Ya ora. Lah ki jare sekolah. Iki yo sekolah berarti wong loro rong kolah. Lah mbok sekolah wae mbangane kelang golek kolah loro. Ya ben akeh. Ya Iya. perlu pendidikan ki kedah. Nah, diutamakan. Ya aja kaya Pak D. Napa? Wis kancane S1 aku entek separo wis pilek dadi. Ya. Yen memajang Mbok obah sikilmu kita no. lagi pripun to ya dereng Nek enten kaya musik sikil londo ora gelem obah. Kaya niken nah. Ora ya kok senam iki. Ya. Ya. Wes. Bar iki apa? Kembang. Kembang apa? Gantian kowe. Kembang. Kembang wae. Mbok ditegur. Gur kembang wae ora awah wae ngopo? Mungsuh kowe iki. Lah jarane kembang wae lho ditegur wae ngopo? Ora ndang awah. Nggih. Iya. Halo Nu Wisnu. Komentar Wisnu kae. Wis entuk saka Padang Kleng urung? Ya wis. Yo. Kembang wae weton
laris terus ya serak tuh Pak. Ya ora Nggih. mesti. Lah? Ora mesti wong serak ki mesti payu ora mesti. Lah, nek serak ra mesti payu. Mesti payu. Oh, ngono. Lah ning ngarepan gusahi pitik nodoli jagung serak ki ora payu-payu ya. Buah, buah ngono ngene iki ora payu-payu. Pacitan Wes. Yo. Ayo nih obah. Iki wis obah. Oh, lah leren sing ndang. Maksudnya kendangi leren aku nang obah dhewe yo keju. Ya ora apa-apa malah sehat. Dek, kelas piro le sekolah? kelas kali SMP. Oh, loro SMP. Ya, semangat ya le sekolah ya. Semangat terus, enten sik nyemangati ya. Iya. Sinten? Bapak Ibu maksudnya. Oh, lah ngaten. Bapak Ibu lah sing nonton langsung buang. Mas Jarno. Dalam. Hati-hati iki lekas dolanan saiki. Cemburu. Ora aku ngomongin lho, tegese ora kok cemburu iki. Piye? Hati-hati wae. Oh. Lekas dolanan ya. Dolanan apa? Dolanan apa? Sembuh apa? Oh, nek zaman saiki yo HP, Mas. Dolanan Bebas. HP. Zaman saiki ki HP dolanane cah sini. Lah nek sak aku SMP ne biyen urung eneng HP, Mas. Dolanane lemah mladuk enek. Tak umbukke kok gunung kek kok tengah ning sikut. Dolanan teleke kucing. Kancane liwat diuncalke des. Gayenge pol. Ayo. Ya. Panas udan. Tarian mboten. Pak Tete. Sor. Arak parian yo entuk nggo dulur-dulur Manut. karang gumuk. Nggih, Oh. parian kok. Ya. Ya. Ditumuk Terus enak rasane. kek Ditumuk kok Iya. enak rasane. iki apa iki? Lah yo ono wae pokoke. Oh iya. Mugi warga Karang Gumuk kathah rejekine. Yes. Oke. Piye, Dik? Arak parian ta, Dik? Mboten sah pariane kari. Oh, pariane keri. Sok disaki to nek kala-kala melu ki. Kowe jal iso ora? Hah, kowe mau? Iso ora? Kowe apa ke? Kowe mau kepiye? Ditumuk Heeh. enak rasane. Terus? Mugi warga Karang Gumuk Heeh. kathah rejekine. Oke, ya. Enak rasane. Yen ditumuk kathah rezekine warga Karanggumo. Kagur diwale. Kok diwale? Kaya ngono to. Wong ki nek kreatif sing iso malik nggone kancane, ora iso Kuwi malik. jenenge nyolong. Nyolonge nganti kaya ora do ngerti, nek nyolong ki wong ora ngerti lah wong ewe ning kono kok dikira nyolong. Oh iya. Iya nek nyolong ki sing duwe ngerti ki jenenge nyolong. Ah iya. Ana nyolong ki sing entuk. Apa? Lho Mas, wonten lho Mas nyolong niku sing oleh. Nyolong Lah. ilmu. Wah lagi Nah, boleh. jangan nyolong Sekali ilmu niki boleh. tekleng angsal. Ya, boleh. Yang penting aja ilmune harus bandi. Ilmu mboten sae. Ya. Dilanjutke mawon bawane. Panas Ya. udan. Panas Udan. udan panas aling-aling. Gedek. Iki Mas Yusuf iki aling-aling gedek. Seneng ganggu. Mbok yo gek paling ora iki yo kepang lho Mas aja gedek. Kepang mentul. So aling-aling gedek. Gunung. Hai. Zolololole. Wah, jan iki bronjong sing ngendang mantep. Duwe lagu nih Pak Bronjong. Lah, Apa? Bronjong apa salah duku cilik-cilik. Duwe lagu. Dondong. Oh kayak dondong ding. Ukur rapate krungu aku berarti. Nadyan waton sarta para suwe kumandan sarake.
ra iso kumpul ra bisa kumpul mane banyu yo bene Bilang ayo Pak Tede kowe kene wae tengah sego jago yen mandro tak silih capek gunung sabar lagi dum-duman diombe sih Mas oh lah Mas terus bandile ngombe wis go selang ora lancar Mas kok wis go selang wis spot go selang niku lho ngombe wis ora lancar ya iki go selang ning titi go selang kok sampean ya syukur bisa gunung desa raja kene ora ilang gone padha lara kelingan piye Pak
saiki ono ngendi jarene wis mangan katurutan sing dijaga yen nate janji ning saiki apa lali kelemu banget asik jauh padha lara apa matur sembah sinden muda yang bertalenta nggih budaya disinau ning sekolah aja lali mulah leres tercapai cita-citane nggih sekolah niku kedah nggih nggo ngasuh masa depan bener Mas niku heeh ya matur sembah nuwun pendidikan tidak ada matinya nggih. orang itu memang harus berpendidikan okay. Terus dan terus menerus ya. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri jiran Cina matur sembah Cina makanya nuntut ilmu nganti kontekan luar negeri niku diibaratkan nggone dhewe iki apa-apa iki nganggo luar negeri ben saking ini nuntut ilmu tekan kono Mas. Nah bener kene iki kates we California lho Mas. Weh nggih kates California nggih terus apa nggih kunci we Inggris nggih iya to terus kurma we Arab sing Jawa e gurungane gur siji tok apa gula wah kuwi ndledek kae gur kuwi tok mane wedek diibaratkan ngono kuwi menuntut harus tinggi jenengan barang nggih ngoten nggih sing nek SMP ya Mas nggih SMP kelas 3 SMP ngendi Mas SMP 3 Nglipar oh kelas 3 SMP 3 Nglipar kelas 9 yes muga-muga lancar susun nek wis lulus ke SMP 3 Nglipar golek sekolah liyane rasa sekolah kono nggih lah wegah mergo syarat SMA nek bar SMP kan ya SMA kok kleru lah ngomong ki betul bar niku terus SMA insyaallah ning syaratnya mlebu SMA kudu lulus saka SMP nah betul nggih aja sekolah SMP kono lah nggih nggih pinter iki tak weling judeg to dibal nggih weling ra masuk akal ya nggih kalau kula niku anak kula do sekolah niku nek nang omah gak gawe peraturan Mas lah peraturannya piye Senin tekan Minggu basane beda-beda weh nek Senin tekan Jemuah niku ten omah do bahasa Inggris nggih Setuaro Minggu nganggo basa Jawa sapa salah denda kowe arep tegas kula oh lah iya peraturannya ketat mergane aku kan Setu Minggu kan ora nang omah dadi aman ya kesempatan lah ya ben kula boten kedenda Setu Minggu lunga nggih aman niki napa meleh sampun iki ngeten nggih gendeng sing jeneng hiburan ki nek kurang yo kurang sip nek kokean yo ora apik blenger jawan nggih niki kula cekak sementen riyen mengke kula lajeng kene gara-gara oh lah mboten nun sewu lah jare cok nggo kaos niku nggih kula dipromoke jeneng nggih betul niku stane ten wingking kelir putih ten putih ten wingking panggung ngoten niku kaose ten sing kaya dienggo nah ngoten niku oh nggih enten oke wonten regine diumumke sisan Mas wonten sing dawa 80 sing cendhek 75 oke monggo sing badhe ngersake monggo pokoke insyaallah laris ki Mas amin amin nggih karo jenengan pengen tak culi bos mboten ora pengen tak culi bos mboten nah mboten usah kowe tak mbok tak celuki moh syaratnya gampang kok lah ngekeki sitok tak manut kowe ya bos harap kowe lah aku njajake kancane ngangkringan entek 15 di bos-bos kok kudu ngeki ya iya nuwun ya bos nuwun Mas Dalang nggih kula tak teruske lakon nggih matur nuwun kathah lepatatur ngapunten tetap semangat tepuk tangan buat Mas Dalang Yusuf luar biasa monggo
Nduk ayo neruske lakon sik gandeng lakon isi dawa. Ya. Saurunge neruske lakon awake dhewe ya. Kirim Al-Fatihah kanggo para pemundhen dalang dhisik, Nduk. Ya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha. Wae laruhi para pemundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun wektune. Ya. Ayo diderekke. Ya. Iki Gusti Ayu Ataswati kok kaya ngawe awake dhewe karep menyang endi ya, Nduk? Mbuh ae, ayo diderekke wae. Tansah maraming sukma. Sinukmaya winahya ing asabisining pentol ing kalbu. Pangambukane warana tayarlen saking liyap-layape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Tangkawusa manjing pun kepisang gadis ngarum kono ganti kocapo sangemban jadi wau sampun kepaneng dherekaken risang Ataswati manjing wonten ing pertapan Kapuk Salogo ya pertapan Pring Cendani kocapo siji papan padha wektu anenggih mapan ing praja ngatas angin alun-alun negaring atas angin anenggih mriku warnanipun Sang Patih Sunya Sedya Sang Patih Wasila Praja ngawis sanggiring para wadyabala ingkang lumantar dari kathah. Kang tumingel perang campuh samya mateli lerten
madhet wilating kota Danyangkung mangun sang niti minjang sang aji mijil Ladi nyong ngetali wos Bocah katu mengguan kula iki Gusti Patih nyadung dawuh timbalan paduka ingkang abdi katu mengguan pun sumbang srujig pareng cumadung dawuh Gusti Patih kawula nuwun nyadung dawuh paduka inggih Gusti Patih kula cumadung dawuh inggih Gusti Patih kula cumadung dawuh wonten paring damel punapa drijengan dika ngawe sanggening para wadyabala saking negari ngatas angin kula nyadung dawuh Gusti Patih kemarin iki kabdi kacakilan kemarin cumadung dawuh nyatosipun menapa Gusti Patih kula cumadung dawuh Gusti Patih kula jaman iki Gusti nabagi Gusti kadhe Ada pikir masih bisa. Kita bisa saja. Super saja. Sini saja betul. Pemerkosi, aku tak matur. Bisa bisa tinggal. Agak bisa. Yo, bisa gelem ngono. Di Wadyabala kaya ngene. Kapasike ada pasika, ha? Ada. Oh, ya, sampai jaga. Sampai jaga darti. Apa darti apa? Habis itu dah, juga ada kau jadi. Karo jadi. Kalau bukan kita gerak sampai juga ada. Jadi aku tidak tahu betul. Jika apa, saya aku tidak ada aku saja. Mari samang, cangkem. Cangkem ya. Apa kita? Bocah aku kita. Pada anda semua. Dan juga pada kau. Kau ya. Aku gitu. Apa saja. Mendengar cangkeman. Oh, saya baca. Waduh, muan dewi. Kasih apa? Ada apa saja? Bagus kita saya baca. Yo, menengok aja. Ada dewi apa? Aku sama sini teh sopo ya. Bocah tumenggung wonten timbalan. Mangerti ya dina iki aku nampa dawuh saka Ratu Gustiku. Kanjeng Sinuwun Prabu Ataswara iki kados pundi? Jroning pasewakan agung negara ngatas angin sak mengko ngrembug babakan Sinuwun Prabu Ataswara ya Sinuwun Prabu Merak Kesimber sing duweni gegayuhan. Ya kuwi kepengin mengku sawijining wanita sing bakal dilungguhke dijejerke lungguhe minangka prameswari negara ngatas angin. Gandeng ora ana liya wigati, ora liya kejaba ya kuwi wanita kuwi mau ateges ya kuwi Iwang Pikul Betari Sri Dewaning Buka. Mongko Dewi Sri mapan ning pertapan Kapuk Saloga ya pertapan Pring Cendani. Aku dikanteni Nawala wujuding Nawala supaya diaturake marang sang penemban gembung tanpa sirah. Diaturake marang penemban gembung tanpa sirah. Surasaning Nawala nembung Dewi Sri supaya diboyong nyang negara ngatas angin. Bakal dipek bojo karo Sinuwun Prabu Ataswara. Ula kowe kabeh toto samat ing gati sawega ing diri. Dina iki budal menyang pertapan Pring Cendani ya ing pertapan Kapuk Saloga bocah tumenggung. Sigra bala kang tumingel prang campur samya metali. Inggih menawi sampun cethuk ingkang dados dawuh paduka kados ngaten ingkang abdi kantun derek Gusti Pati. Samangke kantun badhe bidal dinten menapa kula manut ora ketang sambung burcul ingkang mangkatut diniki inggih nuwun ngestakaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit padal wasilan. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah mengko kabeh.
Tuh